sarta wis suwe anggone ora nganggo sandangan lan ora sapa ing omah, nanging mung ana ing pakuburan wae. Nalika ndeleng Gusti Yesus banjur bengok lan sumungkem ing bumi ana ing ngarsane, sarta banjur matur kalawan swara surwa. Menapa urusan paduka kalian kula, duh Sang Yehuwa, putraning Allah ingkang maha luhur? Kawula nyuwun mugi paduka sampun ngantos misakit kawula. Anggone matur mangkono iku amarga Gusti Yesus wis dawuh supaya demite padha metu saka wong mau. Awit wong iku wis kerep dilarak-larak ing demit mau. Mulane minangka panjagane banjur dirante lan dibelenggu, nanging tumuli dibetat. Wonge nuli digiring dening demite menyang ing papan-papan kang sepi. Gusti Yesus banjur ndangu, "Sapa jenengmu?" Atur wangsulane, "Legion." Awit demit kang nyurupi akeh iku akeh. Demit-demit iku nuli nyuwun marang Gusti Yesus aja nganti didhawuhi lumebu ing juranging pati. Kacarita ing kono ana babi kang akeh banget cacahe kang lagi padha mangan ana ing ereng-erenge gunung. Demit-demit mau banjur nyuwun supaya diparengake lumebu ing babi-babi iku. Iku diparengake. Demit-demit mau banjur padha metu lan manjing ing babi. Pepantan babi iku tumuli gumruduk mlayu ing tepining juran lan ambyor ing segara dadi lan patine. Bareng para pangon babi padha nyumurpil lelakon mangkono iku banjur padha mlayu lan nyritakake bab iku ana ing kutha lan ing kampung-kampung ing sakiwa tengene. Wong-wong nuli padha metu arep nyumurpi apa kang mentas kelakon. Banjur padha sowan ing ngarsane Gusti Yesus sarta padha nyumurupi wong kang wis ditinggal dening setan-setane mau linggih cedhak ing sampeyane Gusti Yesus. Wis manganggo lan wis waras. Wusana padha wedi. Wong-wong kang wis padha nyumurupi dhewe iku padha martani marang kang lagi padha teka iku, kepriye anggone wong kang kapanjingan demit iku kaluaran. Wusana kabeh wong kang laladane tanah Gerasa padha nyuwun marang Gusti Yesus supaya kersa linggar saka ing kono. Marga padha wedi banget. Panjenengane banjur minggah ing prau lan banjur nyebrang. Wong kang wis koncatan demit mau nyuwun supaya diparengno nderek, nanging Gusti Yesus ndhawuhi lunga pangandikane, "Kowe muliha menyang ing omahmu lan martak-martakno kabeh apa kang wis katandukake dening Allah marang kowe." Wong mau iya banjur lunga lan ndelajahi sakutha kabeh kalawan nyritakake apa kang wis katindakake dening Gusti Yesus tumrap ing awake. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti, rahayu tumrap kita para umat kagunganipun Gusti ingkang kanthi teman-teman midhangetaken dawuh pangandikanipun Gusti menapa malih menawi dipun lampahi wonten ing gesang saben dinten. Amin, amin, amin. Bapak Ibu para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, khotbah kula ing enjang menika kanthi irah-irahan kautus dados saksi katresnanipun Gusti. Bapak Ibu para sedherek, saestu mrihatosaken sanget kawontenan tiyang ingkang kapanjingan demit wonten ing waosan Injil menika. Nggih. Mungkin slide berikutnya bisa ditayangkan. Mrihatosaken sanget kados pundi to kawontenanipun sepisan nggih. Demit ingkang manjing menika mboten namung setunggal napa kalih, nanging demit ingkang manjing menika pinten? Kathah sanget. Nalika Gusti Yesus
dawuh, "Sapa jenengmu?" Ngoten nggih, "Sapa jenengmu?" Biasane pancen dalam ilmu okultisme niku nggih Bapak Ibu nggih, ilmu berkaitan dengan eksorsis, pengusiran roh dan yang lain-lain ngoten biasanya ingkang dipun wiwiti tanglet, "Sapa? Sapa kon?" Biasanya dengan menanyakan nama niku tegesipun sing tanglet badhe nguwaosi ngoten nggih. "Sapa jenengmu?" Atur wangsulane, "Legion." Legion niku napa Bapak Ibu? Legion niku saking tembung legium. Legium niku tembung ingkang mastani cacahipun tentara Romawi. Setunggal legium nggih menika antawis gangsal ewu ngantos 6.000 prajurit. Dados satu legium itu 5.000 sampai 6.000 prajurit. Dados dalam tentara Romawi ini satu legium. Dados menawi tiyang menika mangsuli legion, berarti ingkang manjing menika kathah sanget demitipun. Mila ngantos dipun rantai dipasung, nanging nggih mboten saged, mboten mumpuni, mbrot ngoten nggih istilahne nggih. Mbrot. Mboten saged. Niku ingkang sepisan ingkang priyatosaken. Kaping kalih kawontenan ingkang priyatosaken tiyang menika mboten ndamel rasukan napa-napa Bapak Ibu. Alias muda. Nggih. Alias muda. Ingkang kaping 3 ingkang priyatosaken nggih menika tiyang menika manggen wonten ing sarean, wonten ing pakuburan. Miturut pamanggih tiyang Yahudi. Pasarean pakuburan niku tempat paling najis Bapak Ibu. Najis sangat. Awit mawon niki bersentuhan kalian layon. Kalian jasad jenazah dan itu sangat najis sekali. Kaping sekawan tiyang menika celak kalian angon poro angon babi, nggih, kathah sanget babi. Nggih, Gerasa menika papan ingkang pendudukipun mawarni-warni Bapak Ibu. Baik itu dari Yahudi maupun non Yahudi. Mila mboten aneh menawi wonten tiyang ingkang angon babi. Lan babi miturut tiyang Yahudi menika najis. Tiyang Yahudi dereng nate ngrasakne tes kriuk nggih. Nggih, enake babi guling kali babi kecap. Nggih. Bapak Ibu, dados saged dipun wastani tiyang ingkang kapanjingan demit menika najise dobel-dobel. Nggih. Najise dobel-dobel. Kapanjingan demit sakit niku pun diarani najis. Mboten ndamel rasukan niku nggih najis. Manggen wonten ing sarean niku nggih najis. Celak kalian babi lek miturut pamanggih tiyang Yahudi niku nggih najis. Wis pokoke najise dobel-dobel. Nanging Bapak Ibu benten sanget kawontenanipun nalika panggihan kalian Gusti Yesus Kristus. Tiyang ingkang sampun kabuang kasingkiraken nika saking masyarakat menika saged kapulihaken malih Bapak Ibu para sederek. Gusti Yesus sampun walaken sedaya kaprihatosanipun. Lan mila tiyang menika saestu ngraosaken pitulunganipun Gusti Yesus lajeng minangka wujud saos syukuripun tiyang menika badhe nderek Gusti Yesus ning Gusti Yesus penggak. Gusti Yesus malah paring dawuh supados tiyang menika wis mulya critakno nang keluargamu apa sing wis mbok alami. Kan ngoten. Nah, nanging pitakenipun kenging napa nggih kok Gusti Yesus malah ngutus tiyang ingkang sampun saras menika wangsul malih
dhateng griyanipun. Kowe mulya menyang ing omamu lan martak-martakno kabeh apa kang wis katandukake dening Allah marang kowe. Bapak Ibu monggo kita ningali kawontenanipun. Kawontenanipun sak sampunipun kathah tiyang menika ningali piyambak pakaryanipun Gusti Yesus dhateng tiyang ingkang kapanjingan demit menika. Bukane kathah tiyang menika seneng, bingah nggih. Awit wonten sedereke ingkang sampun kapulihaken. Ning justru kathah tiyang menika raos ajrih. Boten sedaya tiyang purun nampi pakaryanipun Gusti Yesus. Boten sedaya tiyang kersa nampi Gusti Yesus. Kata tiyang menika lajeng nolak, pun jenengan minggir mawon, jenengan ngalih mawon saking mriki, sedaya ajrih niki. Nah, Bapak Ibu, di tengah-tengah situasi yang seperti itu, tapi Tuhan Yesus mengutus orang yang dipulihkan kala wau. Mulya, wartakno apa sing wis katandukake Gusti Allah tumrap kowe. Mulya ana ing omahmu. Nah, Bapak Ibu, ketika saya membaca ayat 39 ini, kowe mulya menyang ing omahmu lan martak-martakno kabeh apa kang wis katandukake dening Allah marang kowe. Saya jadi teringat bahwa sebenarnya komunikasi keluarga yang paling tinggi adalah komunikasi dari iman ke iman. Gitu. Nah, ini para warga yang pernah katekisasi perkawinan dengan saya, Mas Agus, Mbak Kristi pasti ingat itu. Komunikasi yang paling tinggi dalam kehidupan keluarga adalah komunikasi dari iman ke iman. Di mana ketika kita ini bisa bersaksi di dalam lingkup keluarga kita, menceritakan kasih dan kemurahan Tuhan yang kita rasakan. Ben sing rasane berkah Gusti game aku tok, tapi ya brayatku, keluargaku. Wah, Bu, Gusti iki dan apik tenan karo awake dhewe. Mambengi awake dhewe iki mumet mikir piye iki merantasi masalah. Puji Gusti, lah kok isuk iki awake dhewe iso ngerampungi kabeh. Puji Tuhan. Nak, puji Tuhan lho nak, bapak iki mangtas entuk berkat. Akhire saiki sampean iso bapak tumbas nih sepatu anyar. Puji Tuhan. Wah Bu, puji Gusti, dina iki mang aku entuk berkah. Bosku kok ngekei aku bonus to Bu. Puji Tuhan. Tapi sing terakhir niki wau kula mboten sepinten yakin lek bapak-bapak purun kados ngoten. Nggih. Soale napa? Wah, blae niki Pak. Lek aku cerita karo ibuke arek-arek, Pak, iki sing kudune dhuwit lanang dadi dhuwit wedok iki, Pak. Betul napa? Betul Bapak-bapak? Oh, betul iki. Betul. Wah, sing kudune dhuwit lanang malah dadi dhuwit wedok. Ya Bapak Ibu, komunikasi dari iman ke iman itu penting. Supados ingkang ngraosaken berkahipun Gusti mboten namung kita mawon nanging sedaya anggota brayat kita. Wangsul malih wonten ing waosan kita Bapak Ibu bilih setunggal tiyang ingkang sampun kapulihaken nika kala wau dipun utus Gusti Yesus kangge martosaken pakaryanipun Gusti dhateng brayatipun lan wonten tiang-tiang wonten ing sakiwa tengenipun. Nggih Bapak Ibu, menawi kita maos kitab suci, Gusti Allah dipun tampik dening umatipun piyambak. Menika sejatosipun boten namung nalika Gusti Yesus makarya wonten ing Perjanjian Baru. Ning menawi kita waos wonten ing kitab Perjanjian Lami, asring Gusti Allah menika dipun singkur, dipun tampik kalian umatipun piyambak. Kados-kados cinta Tuhan itu bertepuk sebelah tangan. Nah, begitu ya.
Nah, untung saja Mas Agus dan Mbak Kristi ini cintanya tidak bertepuk sebelah tangan. Sehingga bisa bersatu di dalam perkawinan yang kudus. Bapak Ibu, cobi panjenengan irsani waosan ingkang sepisan kala wau. Wes dadi keparinging panggale ingsun paring pituduh marang wong kang ora nakokake marang ingsun. Wes dadi keparing penggale ingsun. Ingsun ditemu dening wong kang ora ngupaya marang ingsun. Ingsun wis ngendika, iki ingsun. Marang bangsa-bangsa kang ora nyebut asmaning ingsun. Bayangkan Bapak Ibu, ini umpamanya seperti ini loh, Bapak Ibu. Gusti Allah niku kados ngaten. Aku gelem kok ngrungokne sambatmu. Masih awakmu ora gelem cerita karo aku. Aku gelem kok nekani awakmu. Masih awakmu ora gelem nemoni aku. Aku gelem kok nulungi awakmu. Masih awakmu gawene ora tau njaluk tolong karo aku, malah njaluk tolong karo sing liyane. Iki aku. Saya. Bayangkan loh Bapak Ibu. Niku misalnya kita kados ngoten. Terus kita mendapatkan perlakuan seperti itu. Tak tolong ah? Gah. Akhirnya cerita gak apa-apa. Gah. Tak ewangi ya? Gah. Menawi jenengan di ngotenaken jenengan terus pundi? Tinggal ae nggih napa mboten? Lah apa ngurusi wong koyok ngene? Nggih to? Kok koyok kene sing ngetek, ngoten ta? Ngetek. Kok koyok kene sing butuh? Lah apa ngurusi wong koyok ngono? Niku lek kita. Gusti Allah mboten ngaten Bapak Ibu. Saged mawon Gusti Allah numpes umat ingkang balelo kados ngoten niku kala wau. Pun mboten enten ten donya menika umat sing kados ngoten saged gampang lek Gusti Allah badhe numpes umatipun. Ning wonten ing waosan kita wonten ing kitab Yesaya Gusti mirsani. Tibake wonten ing satengah-tengah umat ingkang balelo menika tasik wonten umat ing saponto alit ingkang tasik mursid ingkang tasik setya tuhu dumateng Gusti Allah. Wis aku tak berkahi umat sing mursid ikilah supaya umat sing mursid iki iso dadi berkah nggo wong sing liyane. Bayangkan Bapak Ibu. Tuhan masih melihat umat yang masih sedikit ini. Sisa-sisa Israel yang masih taat dan setia kepadanya. Nah Bapak Ibu para sederek ingkang dipun tresnani dening Gusti, dados lantaraning berkah. Dados lantaraning berkah. Dados paseksi martosaken Injil. Menika ugi ingkang dipun emutaken Rasul Paulus dhateng pasamuan wonten ing Galati. Paulus ngemutaken bilih pasamuan ing Galati pun boten malih gesang wonten ing sak ngandhapipun angger-anggering Taurat. Awit sedaya sampun dados putraning Allah ing saklebeting Sang Kristus Yesus. Mila awit sedaya sampun dados para putraning Allah, kautus babaraken Injil, kautus dados margining berkah. Nah, menika ugi timbalan kita wonten ing wulan kesaksian lan peladosan dinten menika Bapak Ibu. Di bulan kesaksian dan pelayanan menika kita ugi kaemutaken. Kita sami kados tiyang ingkang kapanjingan demit menika. Kita sami kados para tiyang-tiyang Yahudi bangsa Israel, kita sampun ngraosaken bilih Gusti Allah sampun tresnani kita. Kita ugi ngraosaken bilih Gusti Allah sampun muliaken gesang kita. Kita ugi ngraosaken bilih Gusti mboten nate nilar kita.
Kados pundi kemawon kawontenan kita sak abot-abote masalahku ning Gusti Allah ya panggah tetep tresno karo aku. Mila kula lan panjenengan minangka para putraning Allah wonten ing salebeteng Sang Kristus Yesus ugi kautus mulya. Wartakne apa sing mbok rasakne, apa sing Gusti Allah wis makarya nang awakmu, supaya semua orang juga bisa merasakan kasih Tuhan. Nah, Bapak Ibu para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pungkasan wonten tembung ingkang mekaten Bapak Ibu. Pungkasan khotbah kula. Menawi kita menika saestu kepingin nindakaken perkawis napa mawon, mesti ingkang kita panggihi nggih menika kita badhe manggihaken margi. Kita niki lek kepengin wis duwe niat tenanan dan benar-benar punya tekad yang kuat, ingkang badhe kita panggihaken margi. Jalan piye carane supaya tekad niatku iki iso kelakon. Nggih to, ngupadi ngupaya dos pundi carane lek wis duwe niat tekad semangat juang. Nggih. Nek pancen kita niki pun kepingin nindakaken perkawis, ingkang kita panggihi nggih margi. Nanging nek kita menika sampun boten purun nindakaken perkawis, termasuk bab peladosan, sing kita panggihi nggih namung alesan. Alesane macem-macem. Gusti berkahi. Amin. Sidem sawetawis.